Ben yo sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Nah, ditungakne sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Yo. Iya to, Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Oh iya iya iya. Anakku Adika sing ngefans karo Niken Sari. Kira Akbar Niken lho, Pak. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing setinik-tinik, anakku sing ayu-ayu dhewe, anakku Limbuk. Ana dawuhmu apa mak nimbali marang anakmu aku? Leren sawetara ya nok. Ngono kanggo ngendhone swasana kang kenceng. Langkar ben kahanane bisa tetep gayeng. Ngono sadurunge matur sing akeh-akeh kang sarta ngaturake tetembangan ingkang maneka warna. Luwih dhisik ayo tak gandeng tanganmu sing tengen bareng-bareng bengi iki ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya Mak. Ingkang wis malembarake keberkahan ingkang sarta kenikmatan becik, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Moga tanpa keberkahan ingkang sarta kenikmatan ing Gusti Allah, aku kang sarta kowe anakku Limbuk sak rombongan bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Ngono ya Mak. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa kok wiwit sore sing kepareng rawuh wis akeh. Sing kepareng rawuh wis mbludak. Iki janjane bengi iki nggelar wayang, nggelar kelir gantung gong mengeti adicara apa. Iki ngene ya Nok. Bengi iki adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan ya acara Disnatalis. Ngono Disnatalis SMP Negeri 1 Prambon yang sudah mencapai umur ke-47 tahun. Ngono ya Mak. Sudah mencapai ke-47 tahun. Iya. Umur 47 tahun upama manungsa kuwi wis puncak-puncake no. Ngono ya Mak. Kuwi upama umur manungsa. Ngono ya. Iki awake dhewe kok siji kelawan adat saben SMP Negeri 1 Prambon ulang tahun Disnatalis iki kok gelare kok wayangan kok kadingaren. Iki ya pancen golek beda no. Iya Mak iya. Sakliyane kang kaya mangkono, wis sak wajibe wis sak pantese aku kang sarta kowe minangka dadi wakile rombongan. Ya kuwi ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, ucapan terima kasih yang sangat banyak. Ucapan terima kasih kanggo sapa wae Mak. Nuwun inggih pepunden kula ingkang winengku kinurmatan. Bapak kepala sekolah. Iya. Panjenenganipun nuwun inggih menika Bapak Dr. Andes Edi Sabadila. Ngono ya Mak. Bapak Dr. Andes Edi ngono wae. Ingkang fa insyaallah mau yen manut pangandikane mau sore nalika ambabar pangandikan 2 bulan lagi pensiun no. Ngono ya Mak. Mula bengi iki digelarke wayang gelar kelir gantung gong. Ngono. Iya. Apa meneh iki mau awake dhewe ketemu nglawan Ibu Ketua Panitia. Ibu Ketua Panitia. Ibu Ketua Panitia mau sore nemoni awake dhewe ana ing pondokan utawa transit uga ngendika,
wayangan bengi iki ibarate tumbuh oleh tutup. Tumbuh oleh tutupe kepiye no? Wayangan ya kuwi SMP Negeri 1 Prambon ke 47 tahun. Iki uga ngepasi, ngepasi ya kuwi Hari Wayang Nasional utawa Hari Wayang Dunia. Oh ngono ya no? Hari Wayang Nasional kang wis disahkan lumantar kepres utawa keputusan presiden tahun 2018 tanggal 7 dan tanggal 8 minangka dadi Hari Wayang Nasional. Oh ngono ya, Mak. Dadi iki ngepasi disnatalis ulang tahun SMP 1 Prambon kang sarta Hari Wayang Nasional. Oh iya ya, tumbuh oleh tutup, tumbuh oleh tutup. Wong ya awake dhewe nek ora kleru lho. Nek ora kleru ki biyen jaman cilikane awake dhewe, mbuh aku lali SMP, mbuh SMA wis lali. Awake dhewe tau biyen dalang ning kene ning acarane wayang masuk sekolah. Ngono. Nalika semono ya kuwi ana ing program wayang masuk sekolah, programe dinas ya kuwi pariwisata. Ngono. Ning wayangane awan, udakara pakliran padat ya kuwi sak jam. Ngono. Biyen nalika isih SMP utawa SMA aku lali no. Oh iya. Alhamdulillah bengi iki bisa sowan maneh. Alhamdulillah bengi iki iso sowan maneh sak rombongan. Pancen pranyata pagelaran wayang kok digelar ana ing sekolahan kuwi wis cocok, kuwi wis matuk, kuwi wis gathuk ana. Ngono. Media wayang kulit kok digelar ana ing sekolahan, ana ing lingkungan pendidikan. Kuwi mempunyai 3 tujuan. Yen tak rangkum mempunyai 3 tujuan. Ngono ya, Mak. 3 tujuan media wayang kulit ana ing lingkungan sekolah, lingkungan akademis utawa sekolah kuwi apa? Tujuan pertama yaitu menjadi media pembelajaran budi pekerti no. Media pembelajaran budi pekerti. Mergo wayang kuwi ora mung tontonan, tapi di dalamnya juga ada tuntunan kang kebak ing reh tatanan. Oh ngono ya, Mak. Dadi apa wae lakone, apa wae judule wayangan, kuwi kabeh mesti mengajarkan, mengajak tentang kebaikan. Oh ngono ya, Mak. Yen paribasane ana tetembunge Jawa ngandharake Suradira jayane ngrat, swah brasta tekaping ulah Daramastuti, sing bener bakal jejer, sing salah bakal seleh. Oh ngono ya, Mak. Dadi wayang minangka tujuan pertama menjadi media pembelajaran budi pekerti. Media pembelajaran budi pekerti. Apa meneh jaman semono nalika jaman agama Islam masuk ana ing bumi Nuswantara. Kuwi mediane ya ora ana liya ya mung kejaba nganggo media wayang kulit kang sarta gamelan. Oh ngono ya, Mak. Nalikane biyen Sunan Kalijaga, urung akeh wong Nuswantara sing ngrasuk agama Islam. Sunan Kalijaga gelar wayang kulit ana ing Masjid Demak. Lah, para penonton sing kepengin mirsani, kudu mlebu Masjid Demak kanthi syarat ya kuwi mengucapkan 2 kalimat syahadat. Otomatis wong sing nonton wayang nalika semono kuwi wong dadi ngrasuk agama Islam. Wo ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Kuwi tujuan pertama. Tujuan pertama dene tujuan angka 2. Media wayang digelar ana ing lingkungan sekolahan. Ya kuwi menjadi sarana belajar bahasa daerah, utamane bahasane awake dhewe basa Jawa. Ngono. Iki penting no. Oh ya, wong bapak kepala sekolah sing asli Pekanbaru wae nadyan isih grotal-gratul ngomonge bahasa Jawa ning uga duwe krentek nanggap wayang iki berarti tresna karo basa Jawa. Ngono ya, Mak. Mergo bocah-bocah milenial, bocah-bocah Gen Z, ya. Saiki wis luntur basa kramane, ora ngerti undha-usuk, ora iso basa Jawa kanthi bener. Ngono. Nyeluk bapake wis papah. Ya. Papah ning endi? Papah ngarit. Lah ya, mamah ning ndi? Mamah Daud. Iya, ya ora apa-apa ning
apike awake dhewe selaku dadi wong Jawa kudu tansah ngugemi karo basane awake dhewe ya kuwi basa Jawa. Heeh. Basa Jawa kuwi ana unda-usuke. Ya. Beda-beda karo ya kuwi basa manca utawa bahasa Inggris, bahasa internasional. Ngono ya, Mak. Yen basa internasional utawa bahasa Inggris, kuwi makan, kuwi nggo kirik, nggo wong tuwa kuwi makan kuwi bahasa Inggrise eat. Ning nek ning Jawa njajal, ana dahar, ana nedo, ana maem, ana mangan, ana mbadok, ana nguntal, ana nyekek. Ya. Tergantung sapa sing dahar, ya. Oh ya, nek wong tuwa ya dahar. Wong tuwa iki lho, sugihe basa Jawa ning kene, unda-usuk, unda-usuk. Ning Inggris, ana arepa pari, arepa beras, arepa sego. Bahasa Inggrise ya cekek-glekek ya rice. Oh ngono. Ning nek kene wong Jawa, tanduran isih jenenge pari. Pari dadi beras. Beras cilik jenenge menir. Yen wis diadang dadi sego. Sego nek siji jenenge upa. Sego garing jenenge karak. Lho sugihe wong Jawa ning kene. Oh iya, iya ya, Mak. Lah kaya sing dadi perdebatan jaman semono aku nate krungu. Piye? Antarane wilujeng karo sugeng, upamane wilujeng dalu, sugeng dalu, wilujeng rawuh, sugeng rawuh. Kuwi sing bener sing endi? Bener kabeh ning tergantung sapa sing ngucapne no. Ngono ya, Mak. Yen kraton Solo nganggo sugeng, nek kraton Solo nganggo wilujeng, nek kraton Yogya nganggo ya kuwi sugeng. Ngono. Dadi upama wong nom nang nyang sepuh kuwi nganggo sugeng nek aturan kraton, nang nom nyang wong sing luwih tuwa awune luwih tuwa kuwi nganggo sugeng. Ngono. Sugeng rawuh, Pak, sugeng rawuh, Bu, sugeng enjing, Pak, sugeng enjing, Bu. Terus sing tuwa nyauri wilujeng, Nak. Ngono. Ngono ya, Mak. Dadi iki perlu dimengerti. Iya, karben ora salah kaprah, ora salah kaprah. Iya. Akeh ya, Mak, basa-basa Jawa sing salah kaprah. Ana. Ya MC jaman saiki ngono kae. Heeh. Ngaturaken kasugengan dumateng ingkang sami rawuh, ingkang sepindah. Lah dalah. Arep pindah ning ndi lho? Oh iya, sepisan ya sepisan ae ora usah dibasake. Ngono ya, Mak. Kaya selawe ya selawe ora selangkung. Ya, mergo kuwi biyen sejare dhuwit selawe kuwi ditaleni nganggo tali lawe. Ya, selawe ora selangkung. Ya, Mak, ya ngestokake dawake. Terus nek meneh Domas. Ya Domas ning manten-manten kuwi no. Ya. Domas ki aturan kraton. Domas kuwi ya kuwi sing nganter utawa sing nderekke pinanganten cacah ana 800. Dadi Domas kuwi sebutane jumplah. 800. Jumlahe 800 kuwi jenenge Domas. Lah saiki Domas cacah kalih. Ora usah ambak Domas sing nggur loro wis ora usah cacah kalih. Ngono ya, Mak. Iya. Iki perlu dimengerti karben ngerti kabeh. Akeh sing kaprah ngono no. Iya, ya ngestokke dawuh. Kuwi tujuan kedua pagelaran wayang ana ing sekolahan kanggo media pembelajaran ya kuwi bahasa daerah utamane bahasa Jawa. Tujuan nomor 3 ya kuwi nguri-nguri budayane awake dhewe utamane wayang kulit. Oh ya, apa meneh wayang kulit nalika tahun 2003 wis diakui ya kuwi UNESCO. Oh ngono, menjadi karya agung budaya dunia. Iki kudu tetep diuri-uri, kudu tetep diurip-urip. Oh ngono ya, Mak. Iki mergo budaya kuwi wujud jati dirine bangsa. Wujud jati dirine bangsa. Iya ya, Mak, ya ngestokake dawuh. Sing baku ndedonga ana. Iya, ora iso matur akeh-akeh sing baku nderek ndedonga. Ya. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian acara Disnatalis. Ya. Ya kuwi keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon yang sudah mencapai umur ke-47 tahun. Ya. Muga-muga SMP Negeri 1 Prambon
dapat selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Ya, lan para putra siswane bisa menorehkan berbagai prestasi unggul dalam bidang akademik maupun non akademik. Satemah ing tembe mburine para putra siswa SMP Negeri 1 Prambon bisa piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Amin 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 Allahumma amin. Allahumma amin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Nikmal maula wa nikmal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sasambahanku ingkang katulung marang aku ora ana kaya linangkung kejaba saking Allah namung aku. Allah sesembahanmu rintang lantalu mengimang aku Kenteleng seru. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rintang lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Allah sesembahanmu rintang lantalu mengimang aku kanggo brasta mungkar lan nafsu. Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung do. Oh ngono disiarkan langsung ya kuwi lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Ngono ya Mak. Dadi iki sing kepareng mirsani lan sing kepareng ndongaake. Heeh. Anggone keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon ngawontenaken wujudipun disnatalis ora mung sing ana TKP utawa kang ana lokasi. Oh ngono
ning para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit sing setia memantau kang sarta memonitor channel YouTube awake dhewe ya kuwi Asta Brata Media. Heeh. Uga melu mirsani pagelaran wayang ana ing bengi iki. Ngono kang uga ya kuwi melu ndongake keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon kang duwe gawe ya kuwi kang ngenekake wujude dis natalis. Oh ngono ya Mak. Dis natalis ulang tahun pranyata kene sekolah sing berbudaya kok no. Iya ya Mak iya ngestokke dawuh kaya sing didhawuhke mau sore nalika ambabar pangandikan iya arang saiki sekolah apa meneh SMP sekolah menengah pertama kuwi sekolahe kok gelem ngenekake adicara wayangan. Oh ngono arang mula kene iki ora mung mentingake babagan akademis ning sing luwih wigati ya kuwi ya kuwi sekolah sing berbudaya gelem nguri-nguri budaya ngurip-ngurip budaya kareben para putra siswane dadi putra siswa sing berbudi pekerti kang luhur. Oh ngono ya Mak. Trenyuh sekolah kene kok gelem ngenekke wayangan. Trenyuh meneh nek wong-wong utawa siswa-siswa adik-adikku ana ing SMP Negeri 1 Prambon kene kuwi kok gelem belajar ing reh gamelan utawa wayang wis tenan upama gelem sinau lho no upama murid-murid SMP Negeri 1 Prambon kene kok gelem sinau wayang karo sinau karawitan utawa gamelan ora ujar ora kaul bar wayangan ki wayangku sak gamelanku tak tinggal ning kene. Oh iya ning yo Bapak Edi Pak Kepala Sekolah ninggali 850 juta. Oh iya malah dodolan langgo nempur no. Iya iya ngestokke dawuh ya sowan komplit kanca-kanca kang kagabung ya kuwi paguyuban Sanggar Seni Asta Brata. Oh iya ternyatane ya mayoritas kanca-kanca sing dumadi saka Kanoman utawa enom-enom muda-muda. Oh iya Asta Brata dadi wis tumbuh oleh tutup ing antarane sekolah karo kanca-kanca Sanggar Seni Asta Brata. Iya, apa meneh seragame dalang sak pengrawite, sak yogane kuwi ijo. Iya. Ijo. Ijo ki saka tembung iki lho jodohku. Oh iya, ing antaraning Asta Brata kang sarta keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon wis jodoh wis manunggal dadi siji. Oh iya, Nek sindene iki warnane apa ki? Hitungane kelebu ijo apa biru ngene iki? Biru, heeh. Biru kuwi bisa rukun no. Oh iya, Bisa rukun ing antaraning guru murid kang sarta awake dhewe keluarga besar Sanggar Seni Asta Brata. Iya, Kok Asta Brata iki antaraning ijo, antaraning biru kok enek sing nyeje utawa beda kok nganggo klambi ireng. Iya. Kuwi wis tidak melambangkan kekompakan no. Oh iya, wis tidak melambangkan persatuan dan kesatuan. Iya, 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 kudu di strap ya. Mene sekolah kok ya kudu di strap. Iya, iya Mak, ya ngestokke dawuh. Ya, luar biasa. Iki lakone wis dipaket karo keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon nyuwun Gatut Kaca Senopati serial Wahyu ya kuwi Wahyu Topeng Waja. Oh iya ya Mak ya. Iya ngestokake dawuh. Diniati nguri-nguri budaya kang sarta golek ilmu. Agar terwujud suatu pedoman. Oh ngono. Ya kuwi dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Oh iya, iya ya Mak, ya ngestokke dawuh. Ya saiki diwalik larase slendro. Oh iya, Kanggo salam pambukana. Ya, Agama, ilmu kang sarta budaya. Ya, kudu seiring sejalan. Agama karo budaya aja didadekke siji ning kudu mlaku bareng. Ya, ibarate kaya sandal kae. Ya, sandal kae wujute ora padha ngantaraning tengen kelawan kiwa. Ning nek mlaku seiring sejalan kuwi penak dadine. Oh ngono. Ing antaraning agama kelawan budaya. Ngaturke tetembangan sing bernuansa karo agama ya kuwi karya besar Suwargi Ki Haji Anom Surata tembange Pepelingna. Oh, pepeling ya.
dibawani luwih dhisik. Oh ya, dibawani luwih dhisik, dandang kula mengko ditibake pepiling, dilanggamke dhisik. Oh ya, maka kadang wiraswara ingkang sampun samapta ing gati sawega ing diri. Ya, dipun bawani langkung rumiyin, Mas. Bawanipun dandang kula pepiling. Ya, coba kaya ngapa? Wasita dip saking prawinases ngeling ana wong urip ana donya bebasan mung mampir ngombe Alhamdulillah manut pangandikane Bapak Kepala Sekolah Pak Edi, iki bengi iki pinaringan terang benderang no. Ya ora udan babar pisan. Ora udan babar pisan ning ya halangane siji. Nalika mau lagi wiwit wayang wiwit, wah jan kewan iso nglumpuk ning ngarepku no. Oh ya, kewan cilik-cilik ana sing mlebu cangkem, ana sing mlebu gulu. Ya, mlebu jarik. Lah ya, nganti mlebu cangkem arep nyuwara ki mengguk no. Iya, nganti watuk-watuk. Ya nganti sing klambi ireng penyimpingku meng. Ya. Sing penyimping ireng malah do anu kok malah ngelokke aku. Aku dalange watuk lho, dalange watuke malah dilokke. Iya, aku watuk gugluk ngono malah waduh, dalange meteng ngono malah. Iya, kurang ajar tenan. Ya kurang ajar. Ya teruske. Ya. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi kudu tansah dilampahi. Kewajibane wong Islam ya kuwi ingkang dadi cagake agama. Yen wong Islam wajibe salat. Iya, wong tembunge bae Islam, ya toh, Isya subuh, luhur, asar, maghrib, Islam, ISLAM. Ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad. Oh iya, iya. Ya, lajeng Mas Her. Iku cagak agama pakar tikang luhur terus ngedohke tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin ndake bejo donya akhirat. Iya, sing ngaturke, iki langgamne sik. Aku njaluk Mbak Yovika. Oh iya, luwih dhisik. Buka celuk karo berdiri pelan-pelan. Oh iya, engko gek rambahan kedua kur bareng-bareng. Oh ngono ya, Mak. Buka celuk karya besar Ki Haji Anom Surata. Oh iya, ya yen wancine, yuk. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake kanthi was kumandhang wayahe sembahyang netepi wajib gawuhe pangeran salat dadi
Yovika jangan duduk dulu. Wah ya. Saiki sinden zaman sekarang ora dituntut mung ayu pasuryane, apik suarane, ning uga dituntut jogete uga apik. Saiki Mas Victor jumeneng ning panggung, joget serampat, rambahan sepisan Victor sing joget, rambahan kedua Yovika sing joget serampat. Ya, pinter putu, ya, guna suara rupa bondo, sinden, yuk Mas Victor, ayo, sing lambi irun sisan udah, ya, yuk teradunu datang, joget serampat yuk. Oke. Enak tenan. Salah kemi salah. Yo, ayo. Asik. Alah. Yo. Ayo pegang mic semua berdua. Yo,
Joget serampat khas Tulungagungan kendangane Gonggo Mino. Betul, nggih. Mas Victor. Tapi joget itu juga macam-macam Mas Victor. Nggih. Nek Gonggo Mino itu khas Tulungagungan. Tulungagungan. Kalau di Banyuwangi ada khas lagi namanya tari pitik-pitikan. Wah, wonten nggih Mas. Ada. Tahu dong toh sing ngene iki lho iso to sampean. Pak tuh nah. Oh, Tari anu, pitik-pitikan. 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 Ah, nggih, Kuwi uga kudu dijajal. Dijajal. Mbak Yovika bar Mbak Yovika sinden siji mboko siji kudu Ngoten. dites. Dites satu persatu. Sing menilai kamu ben adil. Oke. Iya. Ya. Tapi Mas, joget piti-pitian nek gak dicontoni ya gak afdol, kurang afdol. Ya iya no, contoni sik no, Mbak Yovika Contone, sik ya. sumise sik ben dicontoni karo Mas Victor. Ya, Ayo, ayo. oke. Ayo contoni kendangan Aku rada kaku Mas nek iki jane. Dudu paku asline, dudu kulinaku jane. Ya ning sampean jajal kendangane aja angel-angel gerakane, sing mudah bae. Itu jan luar biasa. Ya jajal. 1 2 3 pitik-pitikan joget. Yuk. Oh, ngono kuwi. Lah. Iya. Kuwi wis jan kaya mentok dobel tenan. Kuwi Mas Victor contohnya sudah cukup jelas napa belum Mbak Yovika? B kurang. Sampun. Hah? Sampun jelas napa dereng? Kangge kula sing kados ngeten iki to Mas sing kaku ngeten iki terlalu rumit. Wo, bagi seorang wanita terlalu rumit. Nggih. Sing penangen lho Tor, tangane ora usah ubah, Sing tangane penak ngene, wae. langsung ngene wae. Nah, ngono to. Nah, dicontoni alon-alon ngajari wong wedok ki alon-alon. Alon-alon, Mas Victor. Ya. Yuk 1 2 3. Ya, yo. Alah. Sayang anak, sayang anak. Oh iya, berarti pas dangdut iki bokong itu diubahke. Oh iya, itu khas Banyuwangi. Ayo, wis penak kuwi Mbak Yopika. Penak lho. Mau Pokoke dites. nganggo Sing menilai kamu ya nanti, Oke. yang menjadi guru kamu. Oke. Ayo, yo Mbak Yopika sudah siap? Yo. Nenek. Ah, mendek angel Pak mendek. Ayo, ayo. Yo, 1 2 3. Ya, yo. Nah. Wah. Ayo. Pas dangdutmu pas ya. Duduk, duduk, duduk. Wah, nek ketoke nek sik. Lah satu kali lagi. Satu lagi ya? Satu kali Wah, lagi. nyeneng Mau ya. Victor pindo kok. Oh, aku pindho paling ora sampai ke pindho. Ayo mindo ya. Mindo. Yo. Besok. Ayo, Dit. Yo. Dit. Wes. Duduk. Nilainya berapa? Iki paling ora oleh 7, Mas. Wah, kok iso 7 lho, apik kaya ngono kok 7. Setop min saiki nilai 10 ki wis apik banget. Oh, 7 yuk mergo urung perbandingan yang lainnya. Iya no 7 wis sampai coba Liane. Ki sing ki. Ayo, Apa? Petrsa ngadeg. Yo. Wah, piro iki, Nggo? Joget. Gak wani aku. Yo, jajal kok kono. Dipasne kendangnya lho ya, mosok jogetnya seliring. Ya. Yo, coba kayak ngapa ya. Yo, yo. Sik. Piye? Kurang mendek. Oh iya, kurang mendek. Masukannya kurang mendek. Kurang mendek, kurang jentit sama tes. Oh, enak kuwi tenan. Jenenge Ya. bae pitik ya. Pitik. Pitik kuwi mendek. Pitik iki mendak nek sakmono kuwi lagi Jerapah. Ya. kurang dawa. Ya. Yo. 1 2 3. Ya, yo. Ayo iki tari khas kurang mendek. Mendek. Neh mendek neh. Mau mendek neh. Ayo. Ora Berapa apa-apa. nilainya? Iki
ya 6 ae, Mas. 6 ya. Anu soalnya sekoke rada dol dadi medhek sithik ra gelem. Pol. Andinge. Andinge. Mbak Dwi, yo. Poh nek iki boh ya. Ayo, joget pitik-pitikan. Iki Banyuwangi lho iki. Banyuwangi. Ilmu iki. Ilmu iki asli Iya, masane. tari Banyuwangi. Iya. 1 2 3. Ya, yo. Ayo ratingnya kayak kenemenan. Weh, mulo to aja bang. Sekali lagi niki. Anu, Mas Vektor. Dek, sik, dek. Dek nek wis diwarai guru kudu manut. Ya. Dan piro ngene iki? Guru. Wah, guru celintisan iki. Ya. Ya. Ngono rada maju. Ya, ya. Nilainya berapa Mas Guru Vektor? Iki Berapa? 6,5. Oh, 6,5. Sinta. Ayo. Iki pomo pitik lancur wah lincah kene. Anu, Sinta ki mempitik Birma. Heeh, pitik Birma. Cilik. Cilik. Ayo. Siap? Are you ready? Ya. Ayo 1 2 3 pitik-pitikan mulai. Ya. Dulandenge kecret. Dulandenge kecret. Acan yo. Mergo arep balik terus lagi krungu dulandeng terus diturahke. Iya. Apa enek Wis duduk. ora apa-apa. Pira-pira nilainya pira Pak Guru? Iki rada apik 7,5 apik iki. 7,5 ya. Wis rada ngokek. Wah. Saweneng aku. Dikira wis bar balik dulandeng. Kecilik iki. Ora apa-apa. Anu sapa? Seli. Lah nek iki mahasiswi tari. Mahasiswi tari. Jurusane musik dan tari. Makane apik genan iki. Genah apik wis kok. Mendek. 1 2 3 gerak. Mendek. Dek. Wah, ketoke anu feminim ketoke. Oh ya, ki mesti halus ki joget ketoke feminim kok, ketoke feminim kok. Yo pitik-pitikan dimulai. 1 2 3. Ya. Ayo ngene iki lho. Ala yo Mas. Kok ngene? Wes lungguh wis iki pitik tiran iki. Pitik tiran. Iki jenenge pitik dobolen iki. Wes nah. Iki nilainya pira Pak Guru nek modelan koyo ngene iki? Wes 170 Mas iki. Kok iso akeh men? Oh, iso. Nilai kok turah iki lho. Mosok nek pitik kok ngene-ngene. Iya. Pitik apa? Iya. Nek Bu Parsinem wis ora pitik. Lah apa? Ya wis pitik senior. Pitik senior. Sama kok. Pinggir dhewe. Ayo, digandeng no. Ah, nek iki ra pitik neh. Nah, ya pitik. Ya. Ayo to. Ya. Iki babone tenan iki. Ya no, harus. Iki pomo pitik wis ngendhok kene. Lah ngene dan. Loh, pitik tertutup lho kebayake. Wah, kok nggo jangan iki. Iya. Kraton. Kae putri alus ya. Iya, Aku kadung siam kok gak mbok kongkon pitik kok. Loh, pitik no. Pitik. Satu pitik semua. Nah, Ngono lho. Tapi aku gak kokono aku. Lah kon ndi? Aku kok kene. Oh ya wis ora apa-apa. Lah nek kok kono ngopo? Hah? Lah nek kok kono ngopo emange? Anu, kurang. Zaman kok kurang jelas. Iyalah, alah. Oh ya. Maksudnya Victor wi lho. ya. Ayo hitung ngono, Mas Vektor. 1 2. Hitungi 1 sampai 100. Kakean. Sesuk rambunge. Heeh. Yo jajal hitungi. 1 2 3 teloro. Sik lah. Piye to? Ki pitik galak meneng wae.
Oh, ya. Wah, iki pitik. Rada ngono Mas. Iki angger roh wong lanang rada alus sithik kudu ngeladung. Iya. Pitik kulino ning palagan. Ngene lho. Lah, iya. tak totone to Mas, nek sak wayah-wayahnya enek sing nyelingkrik. Heeh, ngono Mak celangkrik terus esek-esek rapung. Ayo, dihitungi Mas Victor. Mas Victor, piye ki mendakku kurang piye, kurang mendek apa sampai ngesot? Wis apik ya, Tor. Apik. Terus piye ki, ngenekane ki? Pokoke rada Ya piye to ya didemek to sing endi? Oh. Di to bokonge. Lho iki to. Sing Yo. iki. Iki cengel kok. Ya wis kene iki lho, Jon. Ayo dihitungi, kok kono kowe sing Oh, ngitung iya. iki. Ayo, 1 Siji, 2 loro, 3. Wah. Ngesake kuwi lho piye sitok kuwi lho. Ngono tiba manggung nilainya berapa? Gak usah dinilai. Loh, ya siji dinilai kabeh no. Saya nggak butuh nilai. Loh, lah piye mana to? Aku ini sepenting aksine nilai nomor loro. Yo dinilai 1 aneh sing nilaine 7, 8, 170 mong. Lah yo. Ki nilaine berapa? Piro? Iki men ae ketoke. Nilai kok malah men iki lho. Malah min iki. Beh kegalaan ya pitik sakmene anak-anake mati kabeh lho kancanan. Lah ora, ya justru pitik galak ki anake terawat, anake terjaga. Pitik senior. Terlindung. Yo ngono. Ayo Dek Parsinem. Hei, ora usah. Parsinem. Mas aku wae. Au, wis kadung ngene rasa balik. Mbak Mary. Halo. Salam dan doa dulu untuk SMP Negeri 1 Prambon. Saya akan menghela nafas dulu yang sangat panjang sekali. Iya. Bocah-bocah ki ndang dahar, wis disediani ki ndang dahar ki rada suwe ki. Oh iya. Mamah sik arep tausiah sik rada suwe. Iya, mamahe pitik. Iya. Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Iya, no. Sakdereng kula aturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki sowan wonten SMP Negeri 1 Prambon. Nganjuk. Matur sembah nuwun. Bapak, Ibu, guru, Bapak kepala sekolah, warga Prambon dan sekitarnya, dan juga arep mutu aku. Kangen tawe karo aku. Sopo, Mak? Gini. Ora, yo kangen kabeh karo sampeyan. Alhamdulillah menyapa warga besar Astabrata. Astabrata toh Masih. Alhamdulillah bocah-bocah saya bagus-bagus. Amin. Mundak resik-resik, mundak putih-putih, terutama Hermani putih apa pucet Mas? Loro nek. Mundak ganteng-ganteng ya, Mbak. Mundak ganteng-ganteng, alhamdulillah mundak balik-balik. Ayo. Biyen kayak sik cilik-cilik sik rong patek mentolo. Rumah saku kayak suwi-suwi ya to, ora gabung. Oh sangat-sangat amat lama sekali. Ahmad Tapi tenan no, aku terakhir ketemu Mbak Mary itu nalika pentas ning Kalimantan. Ya ora. Ya ndak dong. Yang di iki Oh kenep ding. kenep juga. Iya kenep. Sing golek di Kalimantan ae. jane enek apa to Kalimantan? Enek pengki. Nggih, iki pemusike ya Allah. Musisi. Sisine. Ganteng-ganteng wis rabi porong ngene iki. Niku pun krama sedaya, Mbak. Oh, pun. Nek Termasuk- musisi sampun, nek pengerawit penabuh gamelan masih Joko sedaya masih single semua. Asli. Saya doakan pokoknya dadi bocah sing pener, sing bener, sing tanggung jawab, sing tenanan nek nyambut gawe. Amin. Iki Mas Victor. Biyen sampai saiki tetep sakmene. Iya. Lah arep mundak piye? Mundak. Juga yang di rumah yang melihat Mersani YouTube selamat Streaming. malam semuanya. Terima kasih atas atensinya, perhatiannya, ngono lho Mas. Ki sindene semakin cantik-cantik. Asli. Seragame sampean kaya duwe seragame Astabrata, Mbak. Iki lho. Heeh, lah kok padha warnane lho. Padha warnane. Heeh.
Warnane kok padha ras tabratan. Iki mang aku lagi golek. Oh, lagi golek dadak ya. Silian. Tuku. Oh, tuku to tak kira silian. Betul. Ini Sinden oleh. kondang kok iki. Ayo menyelam sambil minum air. Mas Pek Aku wis bar ngombe. Lah yo maksudnya peribahasa Oh, mengatakan. alah ngono ta. Mas Victor bawa engko Mbak Mary nembang. Oh, Oke. Nah, niki ambak cilik-cilik ngrusak kaya baterai ning suarane Nyapa mbok hebat. ambakno. Ya sakmene iki. Lah yo langsung sakmene mbok ambakno. jambakne apa gerdu. Ning dipamerne karo warga masyarakat keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon. Siap. Mas Victor nggih klambi ijo kaya lemper kowe. Para nyoto. Ayo, anu tembangnya ora usah ngel-ngel. Heeh, Mas. Podang kuning. Oke. Heeh. Iya. Podang kuning. Suwe ra. Dibawani sik no Mas Victor. Sakit to? Sakit loh. Iya. Banyak kejadian ya Mas semenjak aku tidak ikut. Biyen bojomu iki saiki ndi mengkae. Kowe kok golek sing saya gedhi, saya gigi gek bur parsi nembok bibik. Anak gue kegedean. Ya ora. Oh, masa sak wonge ora mungkin. Mas Victor ayo. Nggih. Bawane alon. Jajal suaramu kaya ngopo? Mosok ora tau krungu. Yo, mesti suwe. dipamerne. Pamer ki. Jajal. Yo. Mosok lali. Wes suwe ra wayangan aku. Ya. Yo. Apa ki? Sing kena sapa? Mas iki to Mas. Ayo. Iki lho waraine iki kok iki. Lah yo, lah piye wong sejajar kok arep kowe. Lah ngene yo tengeng. Yo karo ndanga. Ayo. Ngene lho. Yo. Nah. Makane wis sadar diri yo golek sing ngene iki. Lah terus, Golek sing sakmene. oh, iku anak-anak botol kecap. Yo. nadyan wujud tembong peksi Meskipun berwujud burung Nah. Lagi manuk masih omong manuk Iya. manukmu manuk manuk. Kok manuke sapa? Ya, lanjut. Agawe. Ya. Lula. Yo. agawe talining pronto membuat ikatan antar hati masih omong manuk loh Mas Mau nadyan to manuk ning iso ngarake. iya soalnya yang menonton yang melihat itu tidak hanya di Jawa yo Mas di luar angkasa Wah, sing delok sapa nang luar angkasa? Alus. alus manis merak hati Artinya apa Mbak Mary? wujudnya halus manis memikat hati Apa kuwi sing halus memikat hati kuwi apa? manuk Iya. Kok manuk. kok intine manuk Terus wes wenggon kula lono sudah lama melanglang buana berkeliling mencari manuk iya. Wis pokoke kuwi. Pokoke mang. Terus golek isi podang jenar mencari yang namanya burung burung apa? Podang podang yang berwarna berwarna ku Yo apa to? yo manuk Gua manuk, enggak manuk. podang kuning, jenar niku kuning. Iya. Ya, terus ibo bunga hengatiku artinya betapa senang hatiku senang karena apa Mas manuk iya. Terus nyanding bisa dadi tombo bersanding bisa menjadi obat Betul. obatnya obatnya apa? apa Mas manuk Iya.
Wih, podang kuning. Podang kuning. Podang itu burung yang bisa terbang, kuning itu melambangkan keemasan. Semoga setelah Disnatalis SMP Negeri 1 Prambon, ya ta, ke-47 bisa terbang seperti burung mencapai masa keemasan. Amin. Amin. Allahumma amin. Langsung buka celuk Mbak Mary. Yo. Sik Thomas, sik Ambulan. Ya lho, mapak Vektor. sik nek ambulan aku trauma. Lah ngopo? Trauma ngopo? Gak popo. Sok gak apa-apa. Ayo Mbak Mer. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Yo. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang mider anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Man yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning gepang kancangan tak rindik saka kadohan sarewi ngoceh dheweke ngalih benjokan tak suwun podang kuning agawe pikirku kopi seleret ireng tak sawang tambah manis yen kelakon nyanding seliran bakal ati ketimbang lilian yen musik podang atutut ati kebranan atiku sang saya tak senani Awas. Hey, yo. Asik. tak sawang mencok ning ngepang kekencangan tak rindik saka kadohan sareng bencok tak
Lenggah dulu. Mas Victor tak membaca pesan WhatsApp yang masuk. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan duduk dulu ya. Nggih. Wilujeng dalu. Mas Akbar lan guru. Sehat sukses selalu. Amin. Menawi dipun paringi nyuwun kitir sumilir kagem sedaya pamirsa lumantar Astabrata Media. Matur nuwun kula saking Bapak Lasiman. Bapak Lasiman matur sembah nuwun. Iki mau ya kepareng rawuh ning lokasi. Oh napa nggih? Pak Lasiman. Uga ana sing nyuwun sing wingi bar nanggap awake dhewe sak kanca Astabrata ning Stadion Brebek sapa Mbak Zahra? Zahra. Nggih. Nyuwun sehidup semati. Oh, sehidup semati. Semati karo Melati Rinonce nek ora kleru. nggih. Ya dipinangkani. Dipinangkani Mas. Mbak Seli. Mbak Seli. Ayo. Ah, Jumeneng spote to. Coba kaya ngapa? Ayo. Hey! Polane satu bilah. Boh jane dan. Jane Iya. sinden kesambet apa? Loh ini wanita yang apa ya tegese energik. Iya. Selamat malam, Mbak. Seli. Malam, Mbak Limbo, Mbak Jangi. Wah, sudah lama saya tidak ketemu ya. Lama Mbak Seli sekali. sudah lama maksudnya. Sudah lama tidak satu panggung dengan konco-konco Astabrata. Napa ra suwe iki? Ngene iki ya dadi tombo kangen lho, Mas. Iya, luar biasa. Wes saliman purung karo Mas Victor? Oh, belum. Salim dulu sayangku. Jan. Mbake wangi yo. Iya wangi mela prasamu ambu badek. Yo ora to paling ora ki nonton pasuryane yen ayu mesti wangi. Ngono ya, Mas. Mbak Seli itu dari logatnya itu berarti kayak etanan ya. Etanan berarti rumahnya mana itu? Rumahnya Pasuruan, Mas. Pasuruan. Pasuruan, sih. Pasuruan ini kan ya, Taman Safari ku ya. Lah, Tunggale. Oh, Tunggale. Asli Pasuruan. Sakmenika sampun lulus kuliah napa dereng, Mbak Yu? Alhamdulillah sampun sidang. Kantun nenggo wisuda, Mas. Kurang sedelo meneh. Kurang sedelo. Jurusannya, Jurusannya pendidikan seni tari dan musik. kampusnya. Universitas Negeri Malang. Wah, wong Malang. Wong Malang. Nah, arek ngalam. Arek Aja wani-wani ker. Heeh, opo wi nyeker bareng. Lah, ndek Malang iki basa-basa ya mesti diwalik lho. Mas. Diwalik, Cuk, diwalik. Upamane piye? Umpamane. Heeh. Ker. Nah, Ker. artinya apa berarti? Rek. Kir rek. Heeh, kir. Udah. Kir yo Eh. rek. Apa? Heeh, rek. Rek. Terus apa nih, Mbak? Contoh-contohnya yang lain apa, Mbak? Ngalam jelase. Malam itu artinya Ngalam. Malang. Lah nek anek sing sedere wong Malang iki tambahi si ngarepe iki bener to? Si mamane apa? Terus ditambahi ngarepe si ini bener ora? Enak tambahan kata, enak tambahan. Aneh. Sama oleh info tekon di Lah Mas. ada lagi lho. Bolokku Nah. Malang nek omong mesti ngarepe tambahi si. Jajal sapa bolone? Oh. Yo wis lali piye. Mesti tambahi si ora ya, ternyata dibalik gitu ya. Dibalik nangge. Sam. Sam itu Mas. Nakam dulu. Makan. Makan. Oh, ngono lho Mas. Jadi kamu si Malang iki mesti diwolak-walik. Oh no, Nah. kabeh ya. Ya, diwolak-walik. Nek Mas Victor kuliahnya jurusan apa jajal? Kula Mas. Heeh, kuliah toh? Kuliah no kan. Kampusnya mana Mas? Ngisi Surakarta, Mas. Isi Surakarta itu berarti tentang seni dan budaya kabeh loh. Oke, no. Jurusannya apa Mas? Musik. Bukan. Tari, podo kaya Mbak Seli. Lho tarine apik kaya Mbak Seli kok jenengan. Seneh niku. Lah apa jurusannya? Terus apa? Ayo apa? Yo keris. Kok keris gue nyuduk kowe apa kowe? Lah apa wi enek lho jurusane? Keris. Yo enek tapi ora kuwi nyapo aku. Apa aku sing dipandhi apa piye? Oh iya. Nah terus sama apa Jurusannya apa? Jurusanku pedalangan.
Weh, kaya aku no berarti. Lah iya sama kita. Apa ya jajal sampean sing katene dalang? Dalang sak kowe iki kotake ora kotak jajan. Enggak Mas Dek ben kota amal. Oh, kotak amal. Kota amal masjid. Tapi ya belajar dalang ya. Belajar dalang Mas oleh Pak Kuliran. Lah nek umpamane maju ning kelas praktek ngono ki nganggo ganjel ora? Apa gitu? Loh, gedok Mas. Aku iki panggah tak lakoni apapun profesinya panggah tak lakoni. Coba tips dan trik nyalek wak mayang cek gedok. Nah, ya apa? Yo nek paling ora yo tetep ada bancik tambahan. Soale iki tangane Mas. Yen umpama ngeprak, jejeg keprak dalang Nah. lah sikile jejeg keprak ngene. Suwengi jejeg keprak ngene. Ayo gampang lho Lho, sampeyan ya jejeg keprak. Gak jejeg cengele sampean. Ya jejeg keprak to. Kok iso dalang dikolokno ku ya apa sih? Tetep nek diti jejeg keprak apa mungkin. Lah sikile sak jahe ngono kok. Sikile sak jahe. Lho iso tapi Mas. Iki ngono lek wene mayang Mas modot. Oh ya, modal. Sing sikil liyane sing modot. Apane Mas? Sikil. Sikil. Heeh, berarti keprake ora keprak khusus ya. Ya wis padha kaya liyane. Tetep sama, kotake tetep sama, wayange tetep sama. Ya. Ya saiki berdua sing duet. Wis monggo. Ayo sing duet. Ayo.